wis bener pang graetane paman sedya mau. Yen pendhita sing aku Begawan Wisnu Jati cetha mung pendhita gadungan. Pendhita palsu. Iya, Kawan. Menika kedadosan saking Butapati. Nami Kala Kridaksa nganti wadyabala. Nanging sedaya sampun mundur, iya, Kawan. Sedaya wadyabala mangsah sampun sami lumajar. Syukur yen mangkono syukur. Banjur saka negara ngendi? Lah ning kene iki, emane iki ning kene iki. Wadyabala lan Butapati kae mau siji wae ora ana sing gelem ngaku saka negara ngendi. Lah ratune jenenge sapa? Ya ora ana sing gelem ngaku. Monggo kudune iki mau Butapati sing dadi pendhita mau ki dicekel. Ning lah malah mlayu kok. Lah ya arep piye meneh? Nek wis padha mlayu sing baku negara Ngamarta wis mangke ayem tentrem. Lan sak ora-orane wis ana pituduh sapa ngerti yen sing nyidra Kakang Mbok Dewi Waradrupadi ya ratu sesembahane Butapati sing dadi pendhita mau ya. Banjur piye nek ngene iki? Kepiye iki? Nggir sing baku tetep praetna lan waspada lan dikencengi nggone ngreksa negara Ngamarta. Malah saiki ana Sinulan Garut Kaca aku njaluk awakmu, aku njaluk gawemu. Kowe wae ngger tungkanan wong atuanira. Kang Mas Werkudara lan Kang Mas Arjuna menyang Karang Kadempel. Aja nganti iki Bagong dipulasara gedene disirnake. Mula lakon iki mau aturna dinipun Pamanan Antarja. Tinggal ana kene ngreksa kaharjaning praja ngger. Oh ya, ngesake dawuh siap. Berarti aku kok ning Karang Kadempel to iki. Ya. Aku njaluk pamit ya Mak Cilik. Kula iki nyuwun pamit Paman Garut Kaca Antasena sing praetna ati-ati nggih.